Yo mangungkung luhan remang lerleno tanpa enen nggonku memba Prabu Kresna wangune kadrengan Semar Badranaya ananging lut tipak kang lagi wae Werkudara mentas saka Karang Kadempel kelebunun aji panggandanku Prabu Puntadewa Janaka Nekla Sedewa cumandha ana Karang Kadempel nanging wangune didhelekake dening Semar Badranaya ya ing kene nggonku bakal ngunggahake kasuwargan wong atuwaku Kanjeng Rama Prabu Baka ing Eka Cakra ingkang rikala semana pateni dening Werkudara durung lega durung maramati kula manaku durung ngokop getihe jenenge Raden Werkudara janji kecekel srimpung siap bongkok tangane wah kethok golak sesep getihe bareng kowe Werkudara Tojo muntak lir kinetadu kaya sinipi Tojo bang mawi ngawengis ora kanthi ongel nggonku goleki Nut abdi kinasih ing negara Prambana wong tuaku seda sing mateni duwe kuku Pancanaka jare landhepe pitung penyukur wong tuaku mati dijojo nganggo kuku Pancanaka iki ora pangkling satriya sing duwe kuku Pancanaka Satriya ing kene marganing patimu lan sadurunge kowe mati tepungno aku wong Prambana Prabu Darmayaksa Atmaja Kanjeng Rama Prabu Baka ing Eka Cakra wong tuaku mati mbiyen sing mateni kowe mula pinagayo loke sak dosamu kowe bapakku mati marga kowe anake larang sing ora trima aku anake lanang sing ora trima ayo binagen lebur lara cintang marganing patimu ketemu kelawan aku micek kowe ngranti gampang kon arep mati marang cetapuramu parang long-longing driya mangungkung duandre mang lerlena tanpa kanen
Eka Cakra biyen pancen sing mateni aku. Busan apa bapakku luputi apa bapakku? Ora perlu kowe takon salah lan beneri. Marga salah bener kuwi gumantung sapa sing bakal duwe kepatinan dhewe-dhewe. Tegese piye aja gawe bingung. Bapakmu panganane menungso. Ora siji loro. Menungso sing dibadhok dening bapakmu. Tak elingke nganggo tembung manis ora nggugu. Jojoh kuku ponco naka landhep pitung penyukur. Muncal getih lambah-lambah anake lanang ora trima. Anake lanang sing ora trima. Ing kene marganing patimu keparat. Wonten dawuh. Ketemu bocah kok. Sinten? Raden Werkudara jari atek-atek Pandhawa. Kowe kandha sing njalari patine wong tuaku Kanjeng Rama Prabu Baka, ora liya Raden Werkudara. Nggih. Bapak ora salah, bapakku ora luput. Ora salah, ora luput niku marga sing nilai sampeyan dhewe. Marga sampeyan niku anake Prabu Baka. Bener kanggene sampeyan durung kantenan, bener kanggene tiyang kathah. Sakniki rakyat Eka Cakra niku entek tapis tilas amargi dibadhok dening Sinuwun Prabu Baka Eka Cakra. Ora sethithik menungso sing dipangan dening Prabu Baka tiyang sepuh sampeyan. Kelebu cewek kowe digaglak ya kok. Monggo. Pun pripun? Wong tuwa sampean niku gawe ciri, gawe gelo, gawe miris para kawula ing Eka Cakra rumiyin. Ditulungi Raden Bimasena nggih Raden Werkudara wekasane. Wong tuwa sampeyan perang tanding kalah. Kalah ki bapakku anake lanang durung karuan kalah. Pun sampean ampun ngepal kalih Raden Werkudara. Bareng ngilani dadane Prabu Darmayaksa Prambana. Kula mboten ngilani niki witing klapa matur napa lugune. Raden Werkudara kuwi ampuhe kagila-gila. Pusakane pirang-pirang. Tur niku adeg-adeg Pandhawa. Pusaka kodrat wiradat. Duwe kuku pancanaka landhepe pitung penyukur. Njojoh telak modar bangka. Sampeyan nembe ajeng maju diungkuli wujute Kyai Godhok rujak polo klenger sampeyan. Penyet sampeyan. Durung ngerti kridhaku. Tak grayang mangsa uripa. Allah, sampeyan niku arep sumbar-sumbar. Sampeyan niku menang nek ana tanah sabrang, kemlinthi nek teng negara Prambana, nek teng tanah Jawa sampeyan mung tinggi dolanan cah cilik-cilik. Nek sampeyan kepengin nyoba mang maju, wah, tetep glangsaran dadi apa kowe parat. Nggih, mugi lepas parane jembara kubure. Kula dongake, pun. Mriku.
Mang maju. Gembelo menteleng kaya mripat banteng keparat. Wah. Tenjong akhirat kowe. Hop. Wah. Hancur. Hai. Ndi iki mau? Wah, sujune endo. Weng kena ndas. Wah, parat. Yo, hambrok. Gini yo, enteng. Gembelo kowe. Ayo. Tangi yo. Darma yaksa tandingmu. Bapakku munggah swarga. Nyawang gumlundhungi ndasmu keparat. Wah! Putar kowe, bongko, bongko. Wah! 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 Wah, mati kowe. Mati. Wah, yo. Mutar. Jalukamu bongko. Rasa nonyo. Mati kowe. Bongko ndasku mati kowe. Mati aku. Waduh. Up. Wah! Wah! Wayang. Waduh, mati aku. Hop! Wah! Hop! Hey! Oh! Wah! Wayah! Ah! Ya! Ora endo pecah diadamu. Bedol ke, Mas? Wedian. Obah ora parat. Loh. Wah! Handayan! Wah! Wah! Wentente! Wah! Wah! Ya! Ya! Ya!
Bayu. Setan parat. Wah. Wedan. Wedan. Hop. Wah! Yong. Hop. Hei. Hei. Pop. Alah, Mas. Ojo mundur. Onjake. Pop. Hei. Yo. Awas. Ya. Bayang. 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 Angkat tangan! Angkat tangan! Ayo. Muter dasmu. Angkat tangan! Angkat tangan. Angkat tangan, Raden! Wedian. Tandang krayange. Pripun? Betah terbelo pinten. Kula cawisi ceng mriki. Cangkemmu kaya wara parat. Durung ngerti aji pamungkasku. Aji pamungkas napa? Gage mangtokke narep mangtokke. Kakatri sangkabirang rinangkul kinempet-kempet dosang laning bawana sedakep sanuku juga nutupi babanawa sanga Sang Prabu Darmayaksa padha saknalika mledak gawe kiris, gawe tentrem. Buabar dadi buta sak gunung anakan gedene.
Tuncupke jelem. Yes. Iki ora tak perangke sing merangke mengko anakku lanang Kangko Boyolali. Mengko nek bar limbukan. Buta gedhe telu iki engko metu bareng nek bar limbukan. Bedol sik, Mas. Iki bedolen kuwi karo nendi jane? Iki kon ngetokke wajib marga saka sing duwe gawe. Alon-alon. Wat? Awas. Dun ki sik. Engko anak lanang sing merangke. Ya. Selehke, ngaleh. Wis. Ya.